biasanya Gus Miftah, Gus Idam. Semoga Gus Sutiran. Siapa? Gus Sutiran. Gus. Siapa le? Gus Sutiran. Sutiran. Iki wis fenomenal, wis viral ning TikTok lho mangsamu. Lagi jane jeruk apa semongko? Sampai apa nang kok ngono iki dapat badhe dawuh lho Gus lho. Mau salim. Gak percaya. Ya ampun. Awakmu karo Guse kudune ora entuk. Karo Guse kudune sing hormat. Lah aku lho setel aku ning jangan biyen. Bolak-balik ngomene kok. Ngapunten nggih Gus. Pangapunten Gus nggih, pangapunten Kang. Aku gak percaya. Aku ora percaya. Awakmu